Oh ini gue eleng-eleng, mau cerita mau aja lali, enggak harus tak terang no. Menurut ini ngaji turdah ini yang mulai apa? Fakon nabi nafi khalqin wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmin wala karomin. Wes sudah ketemu. Fakon nabi fakon liwati sapa Muhammad, sop ngungguli sapa Kanjeng Nabi Muhammad. An-nabiyina ing pira-pira nabi fi khalqin ing dalam masalah desain fisike atau bentuk fisike nabi. Maksudnya gantengnya ya di atas rata-rata wa fi khuluqin lan ing dalam perilaku akhlak. Walam yudanu hulan ora iso dekati sapa anbiya kabeh hu ing Kanjeng Nabi Muhammad fi ilmin ing dalam keilmiahane visi ilmiah itu keilmiahane wala karomen nan ora kemuliaane. Wa kulluhum deskabehane para nabi min Rasulillah saking dibanding Rasulullah iku multamisun mok wong sing mengais-ngais iltimas mengais-ngais. Korban ing sak cidukan menabari sang segara. Dadi ilmune Nabi Sulaiman, Nabi Ayub iku cara burda iku mok sak ciduk saka banyu napa? Segara dibanding ilmune sinten? Kanjeng Nabi. Auras pantes sak cawukan minat diami saking Blombang. Wa watifuna lan padha ngandhek sapa anbiya ladhi ana ing ngersane Kanjeng Nabi Muhammad indah hadhi modok batas sesuai kelas mene. Nabi-nabi mentok nang kok. Gak didegradasi pira-pira kan dibanding Kanjeng Nabi wis entek. Mukmin nuqtatil ilmi saking sak titike napa? Ilmu. Au min saklatil hikami utawa untuk sak bentuke hikmah. Mulane bahwa menika Kanjeng Nabi Muhammad alladzi nabi tamma ingkang sempurna apa maknane nabi wa suratulan bentuk surahe nabi. Sumas kau mongko nuli milih ing nabi habiban ingkang dadi kesake sapa bari unasami wong sing menciptakan zat sing menciptakan manusia. Munazzahun tur nabi den berseno ansariken saking rival. Fima hasinihi, wae nabi terbebas rival dalam hal kebaikannya. Gak ngarana sing nyaingi. Maksudnya Nabi Ayub lagi. Adu melarat, tidak melarat Nabi Muhammad. Tapi Nabi Sulaiman adu juga Kanjeng Nabi napa? Mulane fajauharul husni mongko utawi mutiara kebaikan ing dalam Nabi wa mongko sampe niku ora kabagi. Nabi terbebas sangka rival. Beliau sendirian dalam hal kebaikan, dalam hal kegantengan, dalam hal sisi ilmiah. Gamane ora ana saingan. Tapi wa semono dak maddaat nasara kamu dak ninggalo sira ma ing perkara idaat ingkang mendakwahkan hu ing mas apa nasara nasrani di nabi ini kowe ngelem Nabi Muhammad oleh tapi aja sampai nyerempet ning tradisi nasrani iku ngelem nabine nganti kebablas dadi napa pangeran dadi napa pangeran dak maddaat nasara fi nabihi wa hukum lan ngukumono sira bima klan perkara sita kang karep sira mathan klan ngelem ing dalam nabi wahtaki milan gawe kukuh sira utawa gawe pakem sira utawa gawe ketentuan sira. Menawi kula terangaken nggih masalah dan tambah seneng pengajian ini mun kula niati saking dalem karena kula kemarin mulut gak ada tradisi baca tiba berjanji. Nah, ini kita pas ngaji teng mriki mun Jumadil Ula. Tapi seneng Nabi dengan ngenteni mulutan kok wong Islam anyaran. Seneng Nabi ini kok ngenteni napa? Ana kula ambar. Kula niku acara 40 dina 100 dina mati kadang rapati setuju ora kok perkara bid'ah mboten. Lha ndungane bapake ngenteni 40 dina ngenteni 100. Itu kan bedino ora kan. Ngono-ngono ae. Jadi sing bener gak ngono. Ndongakno campur acara iku 40 dina. Lah nek ndonga tok ya tiap bar napa? Salat ndongakno wong tuane kok. Mun kula tak cerita. Dalam surat Al-Anbiya itu semua ceritanya Nabi dipaparkan, termasuk cerita Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Ayub, Nabi semua Nabi. Dan semua Nabi ini punya komplain, dikomplain oleh Tuhan. Cara bahasa saat ini dikritisi oleh pilihan sikap yang paling ideal, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang tidak dikritisi itu hanya satu, yaitu Abdul Anbiya, Nabi Ibrahim saja. Anit tabi millata Ibrahim Hanifah. Hanya itu saja. Sebab itu yang ada wa masalli ala Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Mau teng surat Anbiya dijelaskan betapa miskinnya Nabi Ayub. Mewarat gudikan mambu nganti dibuat ning gone pekarangan ya, ning luar kampung. Ngono ditinggal bojone sekuwere semua macam kerere nih. Tapi ketika adekne bojone usul, ya Ayub mbok donga pangeran kersane jenengan sembuh. Jawab Nabi Ayub, aku lara pirang tahun? 18 tahun. Sehat pira? 80 tahun. Aku izin mbek pangeran. Laraku mbek sehatku diakeh apa?
Jadi hidungannya ngenteni nek 80 Allah. Aku lola dadi kiai sini ge ora tapi yang gereling Nabi Ayub nu meriang. Ngeluh nu ra tiba. Wong lara lagi seminggu gegere ra karuan, padahal sehate puluhan tahun pelepak. Jadi Nabi Ayub wis ra mlebu. Artinya sampean kalau tidak niru Ayub liwat kere pun tidak jadi wali ternyata. Sudah kere enggak jadi napa? Itu parah niku parah. Tapi Nabi Sulaiman kebalikan, dia itu Nabi yang tidak pernah punya masalah sosial ekonomi maupun kepangkatan, karena dia lahir sudah jadi putra mahkota. Kalau Nabi Daud itu jadi raja karena berhasil mata ini sinten Jalut. Tapi kalau Sulaiman sudah bin Daud, jadi dia mulai kecil langsung pun putra mahkota, terus langsung jadi raja. Itu diceritakan Al-Quran ketika dia mengalami satu peristiwa, burung hudhud itu cerita nak nenggone Yaman. Sabak nu nak saniki dari putih Yaman. Yaman itu sing sakniki niku riyen kaum Ad. Kaum napa? Ad. Riyen istilahnya Sabak terus mundur Ad. Badhe kaum Ad dimusnahkan semua terus wong Arab darani Hadramaut kota napa? Mati. Bareng singgoni Sayyid Ali Al-Muhajir, Sayyid Ali Al-Uraidi golongane para habaib, ora darani Hadramaut terus darani napa ya? Kila nama Yaman itu diambil dari sebagian pinggirane Ka'bah, sisi Ka'bah ana sing darani rukun napa? Yaman itu tafaul karena arah ke Yaman. Kila tapi bagian pendapat mengatakan. Walhasil waktu itu cerita, saya ini menemukan seorang ratu perempuan yang memimpin kerajaan dahsyat. Tamliku humba utiyas mingkuli syai'in walaha arsun. Arsun azime Bilqis itu dalam 7 pintu gerbang. Jadi kamar pribadi ini ning jero ruangan sampai 7 lapis. Sistem keamanan sampai apa? 7. Saking supaya arat sehingga tanahane dekne tidak tersentuh oleh musuh sampai 7 napa? Walhasil Hudud cerita ngoten dari Nabi Sulaiman, tenan Hud ceritamu. Nggih. Ya wis. Tak cek-cek kowe ugorok tak ora dari kan. Walhasil ketika Nabi Sulaiman memastikan bahwa ceritanya Hudud itu benar, dikon kirim surat. Iki tero ning sinten Bilqis, ratune jenenge apa? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'alu alayya wa tuni napa? Terus kena esbok kaya no surat, saat ditompo, semua tawalaan panggur madarjiun. Kamu dekat-dekat situ, tapi yang kira-kira masih dengar reaksinya Bilqis. Bilqis akhirnya, taruh tak niki konsultasi dengan para punggawa ini. Ini ulkiya ilayya kita bungkarin. Aku untuk surat. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alhasil Bilqis akhirnya konsultasi. Abtuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tasyakin. Abtuni fi amri, coba. Kami beri saran. Saya tidak akan memutuskan sebelum kamu ini memberi saran. Kata pasukannya Bilqis karena mereka merasa yang terkuat. Qalu nahnu ulu quwwati wa ulu ba'sin jadin. Kita ini biasa perang. Kita ini orang-orang kuat. Terserah Bilqis memutuskan apa. Tapi yang jelas kita ini orang kuat. Siap perang. Dari Bilqis, tidak, jangan perang dulu. Kita tes. Kita kasih hadiah. Kalau Sulaiman menerima, berarti dia hanya seorang raja. Kalau dia menolak, berarti dia seorang Nabi. Walhasil terus kirim hadiah wow. 1000 batangan botol emas dikirim teng sinten Nabi Sulaiman. Terus sing cara Siti Jenare sing Sasmita Gaibe niku wong lanang dipacaki wedok, wong wedok dipacaki lanang. Jadi kok cerita Sari Hidayah itu wah mbek putri Cina. Sing hamil darani meteng, sing ora meteng darani napa? Hamil. Akhirnya untuk wayang tadi itu. Engko ceritane padha Nabi Sulaiman gara-gara anak Bilqis untuk apa? Wayuan. Jadi mulai dhisik ku Nabi yo ya ditetuali sama bar menang ya terus napa? Ya. Riyen dereng enten undang-undang niku kriminalisasi niku. Mergo Nabi ku langsung di bawah hukumnya pangeran. Sakniki ulama di bawah hukum negara. Dadi nasibe luwih siap. Padahal cara Siti Jenar gak ngono. Siti Jenar bareng dipanggil Kalijogo, kamu dipanggil Raden Fata. Siapa Raden Fata? Dia raja di Demak Bintoro. Atasan kita semua. Saya ini wali, atasan saya hanya Allah. Saya ini wali, jadi atasan saya hanya Allah. Kalau Allah yang nyuruh saya ke sana. Nanti ngomong di Raden Fata lagi. Gue sanggam elek tapi ono bener. Nah, ini kulo niku termasuk setengah wali teh setengah wong syariat. Artinya nak wae bayar pajak ya kulo bayar pajak.
Tapi kula sebagai wong sing parek pangeran niku tetep mok ngrasa di atasan. Niku presiden niku bupati. Atasan kula tak anggap nggih pangeran. Cuma pangeran di sunah ning donya ana bupati ana presiden. Ana kula ngrasa di atasan repot. Napa? Pon walhasil akhirnya ketika Bill Gates ngirim hadiah sedemikian rupa ngopo 1000 batangan emas. Nabi Sulaiman krungu, mergo informasi kan gitu. Dekne gawe nopo konblok 7 farsah nopo 9 farsah saking emas. Wis ngono dekne dikawal beberapa pasukan sing numpak kuda. Lah kudane dibeno nguyah ning kono, dibeno ngising ning semari pelecehan kan. Padahal masing saking bilkus dibungkus rapi, ditata rapi, diangkut sedemikian terhormat. Napa? Mas lho diangkut sedemikian apa? Terhormat. Mau mas kawin ero gede 10.000 dihias. Mahar ning Jawa peralatan alat salat ae gegere ning hias. Saya mas rong ambek peralatan alat salat gegere ning hias. Padahal cara Nabi Sulaiman itu didesain sedemikian rupa, ana kewan-kewan ning kono sing dadi tunggangane para punggawa isih ngising uyah ning kono. Bareng pasukane Bilqis langsung meriang. Lah ya Mas isih tak angkut piye ning kene digo nguyah. Meriang. Walhasil akhirnya ketika ketemu Nabi Sulaiman, ketika memberikan hadiah, Sulaiman luwih sombong, atumi dunani bimal. Sama atani Allah khairum mimma atakum bal antum bihadiyatikum. Aku suga-suga wong. Mas-mas ku ning dalan-dalan tak nggo dalan. Tidak sih. Iki buka emas tak nggo. Wong kowe nggo emas ku cek temen. Bal antum bihadiyatikum napa? Dan itu ilmu sing kula tiru. Abu Yazid Al-Bustami ulama-ulama dulu itu begitu. Jadi nak ono pejabat ngekek duit ditakon. Duit itu sudah menopo. Iya kan ini. Nah, jadi kan gitu toh. Ketok luwih pengalaman jinan cara nganggo duit di bank kula. Mereka alasannya jinan ngekek duit kula ben sepundi jadi ben tambah kata. Jinan pek mawon kersane duit jinan tambah kata boten sakekno ku. Kesuwen nak ditampa kula terus kula ndongakno tambah kata kesuwen nggih dhuwit niki jenengan buta malih ketane tambah kata. Wong jenengan sedekah kula tujuane ben tambah kata. Lah jenengan kula boten usaha kula boten nate kepengin tambah kata. Tapi ya ora hikmah dadi akhire wong sing ape sedekah ning Abu Yazid Abdul Qadir ora wani muni ben tambah kata. Kudu ikhlas tenan. Bukan bertambah kata dibalekno. Kan kasusnya jenengan wis butuh untuk pengen tambah napa? Tambah kata. Nggih, betul malih ben boten kalong blas aja jenengan.